alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa innal insana nuli sak temene menungso iku la yasta'milu ora beramal sapa ingsan. Iku la yasta'milu ora beramal sapa ingsan sayan ing suwiji-wiji illa wa huwa kejaba hale utawi ingsan iku kamil mahabbati wong kang sampurna demene. Li sahibi maring kancane utawa maring kancane. Li sahibi maring kancane ingsan. Li sahibi maring kancane ingsan waman utawi sapane wong iku wahabba demen sapa man kauman ing kaum. Khusyira mongko den kumpulake sapa man mahum sartane kaum. Kama kaya keterangan fil hadisi kang tetep ing dalam hadis. Wa yakunu lan ana sapa ingsan aidan halimane. Aidan halimane iku hasanal dzanni wong kang bagus penyonone. Iku hasanal dzanni wong kang bagus penyanane. Fi mubrizihi fi mabrazihi ing dalem nggon ngedenge ingsan. Fi mabrazihi ing dalem nggon ngedenge ingsan. Mu'taqidan hale kang nekotake salaha mauridihi ing baguse nggon tumekane ingsan. Idza ka krana utawi mengkono-mengkono hasanadzan utawa husnudzan. Idza ka krana utawi mengkono-mengkono husnudzan iku syartul intifa'i syarat ngalap manfaat. Iku syartul intifa'i syarat ngalap manfaat. Wa kullu khairin utawi saben-saben kebagusan iku fil itiqadi ing dalem keyakinan. Wa kullu syarrin utawi saben-saben perkara Allah iku fil intiqad. Iku fil intiqadi ing dalem sifat protes. Iku fil intiqadi ing dalem sifat protes. Idil fatah hasba tiqadi rufi wa kullu malam ya'taqid lam yantafi. Idil fatah krana utawi wong nom. Idil fatah krana utawi wong nom hasba tiqadihi kelawan milang-milang keyakinane fatah. Hasbati koti kelawan milang-milang keyakinan fatah iku rufi dan luhurake sapa fatah. Wa kullu man utahe saben-saben wong lam ya'taqid kang ora yakin sapa man. Wa kullu man utahe saben-saben wong lam ya'taqid kang ora yakin sapa man iku lam yang tafi ora bisa ngalap manfaat sapa man. Iku lam yang tafi ora bisa ngalap manfaat sapa man. Wallahu ta'ala Gusti Allah subhanahu Maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah iku la yukhayyibu orang rugiake sapa Allah. Iku la yukhayyibu orang rugiake sapa Allah rajiyahu ing pira-pira wong kang ngarep gak usah pira-pira rajiyahu ing wong kang ngarep-ngarep Allah rajiyahu ing wong kang ngarep-ngarep Allah wala yaruddu lan ora nolak sapa Allah da'iyahu ing wong kang donga ing Allah wala yaruddu lan ora nolak sapa Allah da'iyahu ing wong kang donga maring Allah wal mar'u tawi awa-awaan wal mar'u tawi awa-awaan iku iya takid lamun yakin sapa mar'u iku iya takid lamun yakin sapa mar'u saean ing suwi-wiji walaisa lan ora ana apa syek iku kama yadunnuhu kaya oleh nyono sapa mar'u ing syek iku kama yadunnu kaya oleh nyono sapa mar'u ing syek lam yakhib mongko ora rugi sapa mar'u lam yakhib mongko ora rugi sapa mar'u wallahu ta'ala Allah iku yu'tihi bakal awes sapa Allah ing mar'u wallahu ta'ala Gusti Allah iku yu'tihi bakal awes sapa Allah ing mar'u. Dadi niki tentang keyakinan syartul intifa kullu khairin fil i'tiqad wa kullu syarrin fil intiqad. Kebaikan-kebaikan itu didasarkan adanya keyakinan, kemudian keburukan-keburukan didasarkan karena adanya protes. Intiqad iku protes utawa interupsi. Kakek interupsi ning Gusti Allah, interupsi Gusti kula ngenten iki urip modene mboten cocok Gusti. Oh ya wis gak cocok mati wae. Lah iku bisa ngono iku nggih, kakek interupsi ning Gusti Allah. Iki didil fatah hasba tiqadir itu wa kullu malam ya taqib lan yang tafi. Wis maklum, mamarui taqid syai'an wa laisa kama iki syaire Imam ya Allah. Imam Ibnu Syihab Al-Alawi. Wal mar'u ya taqid syai'an wa laisa kama yadunnu lam yakhib wallahu yu'ti. Wa laisa yang fauqut bil waqti idza khalal niku lho nggih. Wala man yuwali. Wali kutub pun tidak akan bermanfaat bagi orang-orang yang tidak yakin kepada barokahnya wali kutub tersebut. Ana wali kutub anu manten-manten awake dhewe iku ora yakin ana barokah wali kutub iku ya ora oleh manfaat. Ora oleh manfaat.
tentang keyakinan itu penting. Bahwa barokah nggih ngoten ada ngaji niki sembuh ana maknane ora semisal menutut ora tapi kok kita yakin tentang adanya barokah ngaji niki, maka ya pasti mendapatkan barokah untuk nikmatnya hidup dan seterusnya. Ya niku. Bosen ya, Pak. Ya memang ya kudune ngono ngaji kudune bosen ancen gandelane setan. Ya ngoten he. Fa'mal mongko ngamalo sapa sira ya akhi dulur ingsun bikul lima kelan sakabehane perkara fi hadal kitab kang tetep ing dalem ikilah kitab. Rada tak gas. Kang zinajah rupane kitab kang zinajah was surur. Rupane kitab kang zinajah was surur. Minal ad'iyati allati tasrahus sudur. Fa innaha mongko sak temene kang zinajah iku kasiratul fawaidi kang akeh pira-pira faedah. Litas lama supaya selamat sapa sira biha kelawan Allah kang zinajah was surur. Minal ghawaili saking pira-pira lali. Minal ghawaili saking pira-pira lali, ghawail. Wasyururi lan pira-pira Allah. Wasyururi lan pira-pira Allah surur pakai sin. Wasyururi yang pira-pira Allah. Makanya koyo alhamdulillah min sururi wa naudzubillahi min sururi anfusina. Awas nggih. Pamane kok pidato ngoten niku. Alhamdulillah min sururi anfusina. Surur nek pakai sin niku artine bahagia, nek pakai shot sin maknane napa niku jenenge? Allah. Nek pakai shot pakai sin Allah, pakai sin bahagia, pakai shot surur tetep. Anane tetep surur pakai shot. Lah iku. Wong pidato ya ono sing kadang keliru sing alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah ini gak tepat. Kudune wa ma kunna liyahtadiya. Ngoten niku wa ma kunna liyahtadiya hadana Allah. Pane pas pidato. Akeh niku pas wae niku. Ini sing aman-aman is ngati-ngati niku karepe jebuk Quran alhamdulillah hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Kliru nek linahtadiya kudune liyahtadiya. Mawon mutakalim dirubah dadi ghaib. Wa tahsululan hasil apa kang sunajah wa surur laka kedhe sira min maulaka saking bendara sira al fadhaila ing pira-pira kautaman wal ujura lan pira-pira ganjaran wa tajri wa tajri lan lumaku apa kang sunajah wa surur ngaleka ing atase sira wa tajri lan lumaku apa kang sunajah wa surur ngaleka ing atase sira minhu saking Allah jamilal ngawaidi kelawan baguse pira-pira wong kang bali. Jamilal ngawaidi kelawan baguse pira-pira wong kang bali. Atau kelawan kaya baguse pira-pira wong kang bali. Wa'malan ngamala sapa sira aidan halimane bima kelawan perkara dohaha. Bima kelawan perkara dohaha kang bandingi apa ma ing ad'iyah. Doha kang banding apa mak ing adiyah minal adiyati nyatane pira-pira donga asyarifati kang mulya allati rupane adiyah jaat kang teko apa allati ala mizani syar'i ing atase timbangane syariat asyarifi kang mulya wa qawaninihi lan pira-pira undang-undange syariat al munifati kang luhur ming kulima saking saben-saben perkara awradahu kang nekake ing masapa al ulama pira-pira wong alim al amiluna pira-pira kang amal kabeh wa auliya lan pira-pira wali as-solihuna pira-pira kang solih al-arifuna pira-pira kang marifat min ahli kasfi nyatane wong kang ahli kabukae ati as-sahihi kang sahih utawa kang sah wal ilhami lan ahlul ilham utawa ahli ilham as-sadiqi kang temen an-najihi kang sukses utawa kang berhasil kama tak malu kaya oleh nglakoni sapa sira bil adiyati kelawan pira-pira donga allati anzalaha kang nurunake sapa Allah ing allati subhanahu wa taala fi kalamihi ing dalem kalame Allah al munazzali kang den turunake wal ad'iyati lan pira-pira donga al waridati kang tumeka ngan nabiyina saking nabi kita as-sadiqi kang temen al mursali kang den utus sallallahu alaihi wasallam wa kullu muntimin lan saben-saben wong kang sebangsa muntam ya kena muntim ya kena lan saben-saben wong kang sebangsa ilaahi maring Kanjeng Nabi wa ingkana senajan ana apa al ngamal bi ad'iyati hada ini kelawan pira-pira dongane. Hati-hati hada ini kelawan pira-pira donga. Saking Allah lan Kanjeng Nabi. Hati-hati hada ini kelawan pira-pira dongane. Saking Allah lan Kanjeng Nabi iku aula luwih utama. Walakin laisa lan tetapi ora ana. Walakin lajan tetapi ora ana iku fitilawati atiyatin ing dalem maca pira-pira donga sapa man wong sanad kuruhum kang bakal nutur sapa ingsun ing man
Sanad kurung kang bakal nutur sapa ingsun ing man. Sanad guru kang bakal ngene penake. Walakin lasana tetapi ora ana iku fitilawati ati-ati man ing dalem maca pira-pira dongane wong, ngoten. Ing dalem maca pira-pira dongane wong sanad kuruhum kang bakal nuturake sapa ingsun ing man. Apa sing ra ana apa mahdurun perkara kang den wedeni aslan kelawan babar pisan. Balawih taroa balik lamun gawe. Balawih taroa balik lamun gawe dhewe. Maksudnya gawe dhewe niku napa? Ya berkreasi sendiri. Balawih taroa balik lamun gawe dhewe sapa lingsanu menungso minafsi saking awak dhewe ingsan dongaan ing donga ala nadmi ing atase runtutan. Ala nadmi ing atase runtutan alladzi dzakarna kang nutur sapa ingsun ing nadam. Fama fihi mongko ora ana iku tetep ing dalem lawih taro utawa ikhtira. Fama fi mongko ora ana iku tetep ing dalem ikhtira utawa lawih taroa mimbasin utawi bahaya. Bal yahsulu balik hasil apa donga lahu kademan bihi kelawan donga. Idza fahima ing dalem nalikane faham sapa man maknahu ing maknane donga kamalal inasi ing sampurnane aring. Kamalal inasi ing sampurna aring wa ma'adzalika. Oh dadi ngaten apa babagan donga niku sing penting awake dhewe setidake paham karepe donga. Mergo nggih, makane babagan zikir pun sama. Babagan zikir niku nek menurut insyaallah Imam Nawawi barang, temriku nek zikir iku kok gak ngerti, gak paham karepe, gak paham maknane, gak paham tujuane niku ora oleh ganjaran. Kecuali nek iku zikir yang dipakai dari Al-Qur'an. Donga nggih sama. Makane donga kudu ngerti artine. Kudu ngerti, kudu paham karepe nggih. Wa ma dzalika makruh nek gak ro. Wa ma dzalika lan sartane mengkono-mengkono, wa ma dzalika lan sartane mengkono-mengkono. Wa ma dzalika lan sartane mengkon-mengkono laisa fi tilawati adiyatiman famzuj mongko nyampura sapa sira adiyataka ing pira-pira donga sira bil adiyati kelan pira-pira donga alwaridati kang tumeka saking Kanjeng Nabi. Alwaridati kang tumeka saking Kanjeng Nabi. Dadi nek donga iku dadi dongane dhewe juga dicampur kali donga-donga sing kewarit utawa maksur saka Kanjeng Nabi, saka para saka Al-Qur'an sak baratane. Joko pure dongane dhewe. Liyasulah supaya hasil liyasulah supaya hasil laka kedhe sira apa tamamul faidati sempurnane faidah. Wala yaduru kalan ora mbayane ing sira apa kauluman ucapane wong kala kang ucap sapa man. Mimman saking wong khobato kang napa niku jenenge? Mukul sapa man. Khobato kang mukul kelawan keras sapa man. Khobato kang mukul kelawan keras sapa man. Fil maqali ing dalam ucapan. Ngucap ing lafat layam bagi ora saejo apa ayat ngono yen to donga sapa paling sanu menungso illa bil waridi kejaba kelawan donga kang tumeka saking Kanjeng Nabi. Bil waridi kejaba kelawan donga kang tumeka saking Kanjeng Nabi. Jadi ada orang-orang yang mengatakan maksudnya khobat temriku niku menggolbalkan nek pamane donga gak saka Kanjeng Nabi iku gak sah dongane wong wae ya. Bil waridi kelawan donga kang tumeka saking Kanjeng Nabi nganillahi taala saking Allah taala. Au sayyidil akwani utawa gustine pira-pira makhluk. Au sayyidil akwani utawa gustine pira-pira makhluk sallallahu taala wasallam alaihi wa ala alihi washabbi. Wasingatihi lan golongane sayyidil akwan. Wasingatihi lan golongane sayyidil akwan wa hizbihi lan tegese golongane sayyidil akwan. Fa inaman mongko sak temene wong sanad gurum kang bakal nutur sapa ingsun ing man. Minal qadati nyatane pira-pira golongan. Kodat panutan. Minal qadati nyatane pira-pira panutan. Minal qadati nyatane pira-pira panutan. Al ulama rupane pira-pira wong alim. Wasadati lan pira-pira gusti utawa wong agung. Wasadati lan pira-pira wong agung al auliya rupane pira-pira wali. Iku maghtarafu pakai ghain. Orang ngalap sapa man. Tilkal fuyudati ing mengkono-mengkono pira-pira loberan. Illa min bahri nabi kejaba saking segarane Kanjeng Nabi al akrami kang mulya. Walak tabasulan orang ngalap sapa man hati kal anwari ing mengkono-mengkono pira-pira nur asating ati kang cumlarat illa min nurihi kejaba saking nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu mutai sekabehane rusul utawa utusane Allah min rasulillah saking utusane Allah ai Kanjeng Nabi iku multamisun kang amrih gorfan kelawan nyiduk minal bahri saking segara. Aurasfan utawa kelawan nginum minat diami saking udan deres. Anta utawi sira iku misbahu kulli fadlin lampune saben-saben kautaman. Famatas duru mongko ora metu ilang andoika kejaba saking padang sira apa ala dua pira-pira padang.
Kullu fadlin utawi saben-saben kautaman. Iku fil alamina ing dalam ngalam kabeh iku faming fadlin nabi saking utawa metu saking kautamaane Kanjeng Nabi. Metu saking kautamaane Kanjeng Nabi ista'arahu kang nyilih ing fadl, awas, ista'arahu kang nyilih ing fadl. Kang nyilih ing fadl sapa al-fudala pira-pira wong kang utama. Dadi wong sing paling utama kabeh iku asline nggih wa kullu mirasul multamisun gharafa min bahri aw rasan min diami jupuk sangka Kanjeng Nabi. Fal muawwalu iki sik mukadimah lho. Fal muawwalu ngalih. Fal muawwalu mongko utahe kang den gawe tetanggenan apa ngalahi al. Iku khina idin ing dalem mengkono-mengkono fal muawwal alaih fi hadhihi risalati ing dalem ikilah risalah minal atiyati saking pira-pira donga allati hiya kang utawi ad'iyah litaliha kedue wong kang maca ad'iyah iku munjiyatun. Oh khabar sani sangka muawwal ngalih ya kena utawa digawe khabar awal ya kena. Iku munjiyatun kang nyelametake. Iku munjiyatun kang nyelametake ghairul waridati kang ora tumeka ani nabi saking Kanjeng Nabi al-adhami kang agung sallallahu taala alaihi wasallam. Wa utawi kalam iku kalamuman kalame wong sanad gurum kang bakal nutur sapa ingsun ing man fi hadhihi risalati ing dalem ikrar risalah minas sholihin saking pira-pira wong saleh al arifina pira-pira kang makrifat ahli kasfi rupane wong kang ahli kabukae ati alladzina rupane wong akeh dirasatum kang utawi pelajarane alladzina iku latuhti ora luput apa dirasa wa man utawi sapane wong iku intaqoda wa man utawi sapane wong iku intakoda protes sapa man alaihim ing atase ya Allah ya Rabbi man wa man utawi sapane wong iku intakoda protes sapa man alaihim ing atase man sing man sanad guruhum fa huwa maqata iman iku mukhti wong kang luput. Jadi siapapun yang protes atau interupsi tentang beberapa orang-orang yang membuat doa di dalam kitab niki berarti niku orang yang salah. Wa ayu mukhtin lan endi-endine wong kang luput. Wakot kusifu hale teman-teman dan buka sapa man binafiha kelawan manfaate dirasatihi utawa hadiri salah binafiha kelawan manfaate dirasati utawa hadiri salah fa'tanau mongko nemen-nemeni sapa man biwatniha kelawan nyelehake hadiri salah fa'amalu nuli ngamalake sapa man biha kelawan hadiri salah wa haddulan gegere utawa nyemangati sapa man alaiha ing atase hadiri salah wa tabingahum lan anut ing man sapa anas pira-pira menungso ngamali ing atase ngamal biha kelawan hadiri salah khina au ma'u ing dalem nalikane aweh isyarah sapa man ilaiha maring hadiri salah syarqon ing dalem arah wetan wa khurban lan ing dalem arah kulon ulama saking ulama ngoten saking ulama wa ghairuhum lan liyane ulama ujman saking arah ngajame wa ngurban lan saking arah wong arabe fasahadu nuli padha nyekseni sapa man barokataha ing barokahe hadiri salah warau lan ningali sapa man ma ing perkara ya dulu kang nuduhake apa ala sihatiha ing atase sahihe hadiri salah wa alimu lan ngerti sapa man anna mahasinas syariati ing sak temene pira-pira kebagusane syariat iku la tak bah ora peduli apa mahasinas syariah ing hadiri salah iku la tak bah ora merduli apa mahasinas syariah ing hadiri salah bal tamilu balik condong la tak bah kok peduli to tak bah niku napa moh nyegah mawon iku la tak bah ora nyegah apa mahasinas syariah ing hadiri salah iku la tak ba ora nyegah apa mahasina syariah ing hadiri salah bal tamilu balik condong apa mahasina syariah ilaiha maring hadiri salah kama kaya perkara utawa kama marrat kaya oleh lewat apa isyaratu isyarah fi adiyati unasin ing dalem pira-pira dongane menungso ikhtaranguha kang gawe sapa unas ing adiyah wa qarrahum lan netepake sapa Kanjeng Nabi ing unas sallallahu taala alaihi wasallam alaihi fal ibratu mongko utawi tetembungane iku bi umumul lafzi sebab umume lafat labih khusus sababe ora sebab khusus sabab faham mongko paham sapa sira ya akhi dulur ingsun wa amalan ngamala sapa sira bihadzal matlabi kelawan ikilah penyubrih wa inamal ladilan aing pestine utawi perkara ya durru kakang bahayane apa alladzi ing sira iku lawi takotta lamun yakin sapa sira malang amali sartane ngamal biha kelawan ya Allah ya Rabbi ya Karim biha kelawan adayah
Biha kelawan adiyah subuta wurudiha ing tetepe tumekane adiyah. Ani Nabi saking Kanjeng Nabi al afkhami kang agung li alla tungsiba supaya ora bangsakake sapa sira ilahi maring Kanjeng Nabi ma ing perkara lam yakulhu kang ora dawuh sapa Kanjeng Nabi ing Mas sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam. Fatadkhula mongko sebabe manjing sapa sira fil hadis ing dalam hadis al-waridi kang tumeka an nabiyina saking nabi kita al-mukhtari kang terpilih. Rupane hadis man kadzdzaba alayya man utahe sapane wong iku kadzdzaba ngoroake sapa man alayya ing atase ingsun mutami dan halinejo fal yatabawa mongko becik manggon sapa man utawa becik siap-siap manggon sapa man maknadahu ing panggonane man minan nari ing dalem neraka. Fa'mal mongko ngamal sapa sira biha kelawan adiyah khina idin ing dalem nalikane mengkono-mengkono fal muawwal mu'tamidan hale kang tetanggenan ala Allah ing atase Gusti Allah ghaira multafitin hale kang ora noleh ilama maring perkara siwahu kang sakliyane Allah la ngalaannaha ora ing atase sak temen adnya iku marwiyatun kang den riwayatake yakinan kelawan yakin kan Nabi saking Kanjeng Nabi al-Karimi kang mulya ngalih iku tetep ing atase Kanjeng Nabi Abdullah sholati utawa luwih utamane rahmat takdim wa askat taslimin lan luwih sucine rahmat salam iktidaan krana anut bisalafi kelawan ulama salaf as-sholih kang sholih alladzina rupane akeh kanu kang ana sapa ladina iku yaf'alunaha agawe sapa salafis sholih ing ad'iyah wa yahudduna lan nyemangati sapa salafis sholih alaiha ing atase ad'iyah tabarrukan krana ngalap barokah bingamalihim kelawan ngamale salafis sholih an-najihi kang sukses wa ta'asiyan lan gawe dasar bisa dadi kelawan pira-pira Gusti as-sufiyati kang ahli tasawuf bisa dadi kelawan pira-pira Gusti as-sufiyati kang ahli tasawuf wamtisalan lan anut liqauliman maring ucapane wong ausa kang wasiat sapa man biha kelawan adriyah watayammunan lan ngalap barokah watayammunan lan ngarep barokah bi afalim kelawan pira-pira penggawene as-salafis sholih al-mardiyati kang den ridhoni Armadiyati kang den ridhoni nafa'ana muga-muga paring manfaat sapa Allah ing kita. Kefangilen nafa'ana muga-muga paring manfaat ing kita sapa Allah taala bihim lantaran salafis sholih ajmaina hale sekabehane wa waffaqona lan muga paring taufik sapa Allah ing kita. Wa waffaqona mugi paring taufik sapa Allah ing kita. Wa iya kalan ing sira 5 maring perkara yuhibbu kang demen sapa Allah ing ma 5 maring perkara yuhibbu kang demen sapa Allah ing ma wa yardahu lan ridha sapa Allah ing ma amin fa ing kulta mongko lamun ngucap sapa sira nahnu utawi kita iku lanungkir ora ingkar sapa kita mujarrad dongai ing mligine donga wa inamal ladzi lan aing mustine utawi perkara nungkiruhu kang ingkar sapa kita ing alladzi nungkiru kang ingkar sapa kita ing alladzi iku kaunu hadil ad'iyati anane ikilah pira-pira donga iku latud labu ora den suprih utawa ora den purih apa hadil ad'iyah ila fi hadil awqati kejaba ing dalam pira-pira wektu al makhsusati kang den khususake kama saufa tarahu kaya oleh bakal ningali sapa kama kaya perkara utawa kaya wektu saufa tarahu kang bakal ningali sapa sira ing mafiyadi risalati ing dalam ikilah risalah kultu jawab sapa ingsun Qad arafta teman-teman weruh sapa sira anal muawwala ing sak temene perkara kang den gawe tetanggenan ana muawwala ing sak temene perkara kang den gawe tetanggenan apa ngalehi al fima ing dalam perkara zakarno kang nutur sapa ingsun ing ma huwa yoma iku kauluman ucapane wong sarodena kang nekake sapa ingsun min ahli sholahi saking wong kang ahli kebagusan wal kasfi lan ahli kabukae ati wal falahi lan ahli kabejan wa fi'lihim wa fi'lihim lan penggawene ahli shalah wal kasfi wal falah wa fi'lihim lan penggawene ahli shalah wal kasfi wal falah wa aidon lan halimane fahiya mongko utawi adingnya iku mujarradu ad'iyatin meligine pira-pira donga wa tadarruatin lan pira-pira DP ila tawwabi maring Allah zat kang akeh nrimo tobat ar-rahimi kang welas wa tilawatil Qur'ani lan maca Al-Qur'an al-azimi kang agung wa huma utawi mujarradu ad'iyah lan tilawatul Qur'an niku wa huma utawi mujarradu ad'iyah lan tilawatul Qur'an iku la yumnaani ora den cegah karone fi waqtin ing dalam wektu suwiji menal awqati kang saking pira-pira wektu faman mongko utahe sapane wong iku atanekane sapa man bima kelawan mujarradu ad'iyah lan tilawatul Qur'an fama yaqsudu mongko ora nejo sapa man illa mujarradat tadarrui kejaba meligine DP wa tilawatul Qur'ani lan watilatu kawalami rabbil bariyati lan maca dawuhe zat kang mengerani pira-pira makhluk
Fama fi dzalika. Mongko ora ana iku tetep ing dalem mengkono-mengkono mujarradu atiyah lan tilawatul Quran. Bid'atu ta bid'ah wala ingkarun lan ora ana ingkar. Wa manutai sapane wong iku angkaro ingkar sapa mandale ka ing mengkon-mengkono mujarradu atiyah lan tilawatul Quran. Faqatis sahaqqa mongko teman-teman ngehaki sapa man al khizya ing ino wal bawaro lan rusak. Hamana muga-muga ngreksa sapa Allah ing kefailan. Hamana muga-muga ngreksa ing kita sapa Allah Gusti Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh. Minik tiqadil fajarati saking keyakinane pira-pira wong kang lacut. Wa ja'alana muga-muga ndadekake sapa Allah ing kita mimman setengah saking wong ikut ada kang anut sapa man bisa dadi kelan pira-pira Gusti al bararati pira-pira kang bagus amin bijahi nabi lantaran pangkate kanjeng Nabi al amini kang kena den percaya sallallahu taala alaihi wasallam. Hada fahama sapa sira ing ikilah perkara. Hada fahama sapa sira ing ikilah perkara wal nasra lan becik tumandang sapa ingsun fil marami ing dalam tujuan. Fil marami ing dalam tujuan bi'aunil maliki kelawan pitulunge Allah zat kang ngeratoni al alami kang banget ngudaneni fanaqulu mongko ucap sapa ingsun wabihi lan kelawan ngaunil malik awas wabilan kelawan ngaunil malik nasulu netepake sapa ingsun babuma utawi iku bab nerangake perkara yutlabu kang den purih apa mafi awalil ami ing dalem kawitane taun. Lah iki Muharram. Iklam muro sapa sira anal Muharram ing sak temene wulan Muharram. Iku syahrun wulan azimun kang agung. Wa fadlu tawi kautamane Muharram iku kasirun akeh ngami muntur kang sumrambah. Wa huwa utawi Muharram iku afdhalus syuhuri luwih utamane pira-pira wulan lisome kedue poso ba'da Ramadan ing dalem sause wulan Ramadan. Dadi wulan Muharram iku mulyane poso iku sing paling mulya Ramadan kemudian Muharram. Summa Rajabin nuli wulan Rajab. Summa Rajabin nuli wulan Rajab, summa Dzulhijjati nuli Dzulhijjah, summa Dzulqa'dati nuli Dzulqa'dah, summa Sya'bana nuli wulan Sya'ban. Dadi poso iku sing paling utama siji Ramadan, terus kemudian Muharram, kemudian baru Rajab, kemudian Dzulhijjah, kemudian Dzulqa'dah, terakhir Sya'ban. Fa huwa mongko utawi Muharram iku syahrullahi wulane Allah al-Muharram. Iku syahrullahi wulane Allah. Iku syahrullahi wulane Allah. Al-Muharramu kang den mulyaake. Al-Muharramu kang den mulyaake. Afdalul ashhuri. Afdalul ashhuri kang dadi luwih utamane pira-pira wulan. Al-hurumu pira-pira kang mulya. Al-hurumu al-hurumi nggih iku naat sangka ashhur. Al-hurumi pira-pira kang mulya. Al-muqaddamu kang den dinginake. Al-muqaddamu kang den dinginake wasalisus salasati hurumi. Lan kaping telune wulan telu kang mulya. Wasalisus salah satu hurumi lan kaping telune wulan telu kang mulya. Asardi kang nuli-nuli. Warabinguha utahe kaping papate hurum iku Rajabun wulan Rajab. Warabinguha utahe kaping papate hurum iku Rajabun wulan Rajab. Awas, Rajab niku iso munsharif iso ghair munsharif. Al fardu kang dhewe ra tak terani Jawa. Dzakara nutur sapa al hafidhu wong kang apal Quran, Quran to hadis. Dzakara nutur sapa al-hafidzu wong kang apal hadis rupane Ibnu Hajar Imam Ibnu Hajar rahimahullah taala. Nutur ing lafat annahu ing sak temene kelakuan. Annahu ing sak temene kelakuan iku ruwiyah den riwayatake ngan Hafsata saking Sayyidah Hafsah radhiyallahu taala anha. Ngani Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafat man soma. Man utahe sapane wong iku soma poso sapa man akhir yaumin ing dalam akhir dina ming Dzulhijjati kang setengah saking wulan Dzulhijjah wa awala yaumin lan kawitane dina minal Muharram saking wulan Muharram ja'alahu mongko ndadekake ing saum sapa Allah taala. Ja'alahu mongko ndadekake ing saum utawa ing soma sapa Allah taala lahu kadheman kafaratan ing dadi panglebur kafaratan ing dadi panglebur khamsina ing 50 apane sanatan taune. Wa sauma yaumin lan ing poso sedina minal Muharrami saking wulan Muharram bisaumi salasina kelawan bandingi poso 30 apane yauman dinane. Jadi barang siapa yang puasa akhir Dzulhijjah 1 hari, kemudian terus bulan Muharram 1 hari, lah berarti 2 hari nggih puasanya, maka teng mriku niku bisa melebur atau menghapus dosa 50 tahun. Oh, iku poso awal Dzulhijjah karo akhir Dzulhijjah dan awal Muharram kemarin. Kemudian poso sedina pada bulan Muharram niku bandingane poso 30 dina. Lumayan akeh wae.
Wa qala dawu sapa Al-Ghazali Imam Ghazali rahimahullahu taala fil ihya dalam kitab Ihya anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annahu ing sak temene Kanjeng Nabi iku kala dawu sapa Kanjeng Nabi ing lafat mansom. Dawu ing lafat mansoma. Man utawi sapane wong iku sama poso sapa man salah satu ayamin kelawan 3 dina besari haramin saking wulan Muharram. Min syari haramin saking wulan Muharram. Rupane al-khamisa dina Kamis wal Jumatan lan dina Jumat sesuk berarti ya pas ta? Pas. Wal Jumatan lan dina Jumat wa Sabtu lan dina Sabtu nek gelem. Nek ra gelem berarti ya ra gelem. Kata apa mengko nulis sapa Allah taala lahu kaduman ibadatan ing ibadah. Terus ibadata sab'i mi'ati amin ing ibadah 700 tahun. Jadi poso 3 dina pada bulan Muharram yaiku hari Kamis, Jumat, Sabtu, temriku bandingannya padha karo poso 700 tahun. Ngeri ngerong. Wa donga utawi donga fil Muharrami endan bulan Muharram iku maksurun. Iku maksurun maksur utawa den tampa saking Kanjeng Nabi. Wa khabaru utawi hadis donga. Wa khabaru utawi hadis donga iku maufurun sempurna. Iku maufurun sempurna. Nah niku nggih dadi donga-donga pada bulan Muharram iku jelas maksur sangka Kanjeng Nabi. Wa mimman kula setengah saking perkara wajatu kang nemu sapa ingsun imam minhu saking donga. Annahu rupane sak temene man iku yaqra'u gelem maca sapa man awalan ing dalem kawitane. Qabla donga ini ing dalem sadurunge donga loro. Al ayataini ing ayat loro. Rupane ayatul kursi ayat kursi salasa miatin kelawan 300 wasitina swida apane marotan ambalane mal basmalati sartane basmalah fi kulli marratin ing dalem saben-saben ambalan. Wa indal faraghi lan dalem nalikane rampung. Wa indal faraghi lan ing dalem nalikane rampung min jami dalika saking sekabehane mengkono-mengkono ayatul kursi yaqulu ngucap sapa man Allahumma ya muhawwilal ahwal ing donga Allahumma ya muhawwilal ahwal. Allahumma Gusti Allah ya muhawwilal ahwali aja zat kang mindah pira-pira tingkah hawil mugi mindah tuan utawa ngelih tuan hali ing tingkah ingsun ila asanil ahwali maring luwih baguse pira-pira tingkah. Ya Allah, engkaulah zat yang maha mengubah keadaan, maka ubahlah keadaanku ke keadaan yang paling baik ila asanil ahwal bihaulika kelawan kedaya kekuatan daya tuan wa kuwatika lan kekuatan tuan ya azizu duh zat kang maha mulya ya mutaali duh zat kang maha luhur wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Fa inna fi dzalika mongko sak temene iku tetep ing dalem mengkono-mengkono yaqra'u ila akhirih. Fa inna dzalika mongko sak temene iku tetep ing dalem mengkono-mengkono yaqra'u ila akhirih. Fawaidda ana pira-pira faedah azimatan kang agung. Kama kaya keterangan sanakifu kang bakal kandhek sapa ingsun ngalehi ing atase dalik. Sanakifu kang bakal kandhek sapa ingsun ngalehi ing atase dalik insyaallah ngersake sapa Allah taala. Dadi ngaten. Dadi donga niku biasanya kan donga awal tahun, donga akhir tahun. Lah donga awal akhir tahun kan dibaca ba'da ngasar niku nggih biasanya. Terus kemudian doa akhir tahun dibaca ba'da maghrib. Niku gak kudu bar maghrib asline. Dadi nek menurut keterangan Imam Ghazali niki Imam Ghazali terus sore kemudian dikutip juga oleh Imam Abdul Hamid Qudus niki. Temriku niku doa akhir tahun dibaca ba'da ngasar, berarti nyedeki terbit matahari malam 1 suro nika. Terus kemudian di sela-sela nih yaiku membaca ayat kursi 360 kali beserta bismillahnya. Boyo. Suwi no, Pak. Dulu ora sampai 2 dino. Lah niku kurang lebih kalau bacanya sekitar 1,5 jam kalau cepat. 1,5 jam sampai 2 jam. Nah kemudian setelah niku baru doa awal tahun. Nah niku asline sing worth it banget niku asline niku. Sing paling worth it iku asline ketika doa akhir tahun niku dadi doa awal akhir tahun dulu, terus kemudian wis mancik bulan Muharram, kemudian baca ayat kursi 360, baru setelah iku doa awal tahun. Nah niku ngoten. Iso raketang kok ben taun iso ngamalne ngoten mawon lho penak nggih. Niku. Raketang ben taun. Setara ketang setahun pisan sudah iso ngamalne alhamdulillah. Ngoten niku lho lancen amalan setahun pisan ya, Pak. Makanya raketang setahun pisan muga-muga iso ngamal. Raketang amalan setahun pisan. Kala dawuh sapa Syekhuna guru ingsun, wa syaikhu masyaikhina lan gurune guru ingsun, al-arifu kang makrifat birobi kelawan pangerane, syaikhu masyaikhin al-mannani. Kang moho akeh anugrah utawa kang moho paring anugrah al-mannani
sayyidina sayyiduna rupane utawa kang dadi nggih sayyiduna kang dadi Gusti ingsun wa maulana lan bendara ingsun as-sayyidu kang dadi Gusti rupane Ahmad bin Zaini Dahlana Syekh Ahmad bin Zaini Dahlan. Nah niku maksudnya gurune Syekh Abdul Hamid Kudus rahimahullahu taala. Kama kaya perkara nakaltu kang nukil sapa ingsun ing min khoti saking tulisane Syekh Ahmad Zaini Dahlan fi safinati ing dalam kitab Safinae Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Dakaro nutur sapa ba'duhum sebagian ulama annahu ing lafat annahu ing sak temene man iku yaqra'u gelem maca sapa man fi awal yaumin ing dalam kawitane dina minal muharram saking bulan muharram ayat al-kursi ing ayat kursi salasamiatin kelawan 300 wasitinal swidak apane marratan ambalane ma'al basmalah disartani basmalah fi kulli marratin ing dalam saben-saben ambalan fa inna mongko sak temene ayat al-kursi iku hisnun dadi benteng hasinun kang kuat hisnun hasin dadi benteng sing kuat minasyaiton saking setan ar-rajimi kang den rajam fi dalikal ami ing dalam mengkono-mengkono taun lho dadi gelem maca niku macane ping 300 swidak iku mendapatkan benteng dari setan maca ayat kursi ping swidak mungkin insyaallah al-falah tahun depan ngono piye di maca niku 300 swidak. Wah, lumayan ya. Nek macane bareng-bareng, macane ditartil pisan wis. Mulai bareng Isya sampai sahur. Wa fi lan iku tetep ing dalam ayat kursi minal faida saking pira-pira faedah. Ma utai perkara la yu'addu kang ora kena den itung. La yu'addu kang ora kena den itung apa ma? Wala yuhaddu lan ora kena den batesi apa ma? Ma utai perkara la yu'addu kang ora den kena den itung apa ma? Wala yuhaddu ora kena den batesi apa ma? Lha iku ayat kursi iku faedahe wis ora kena ditung lan ora kena dibatesi. Wah, bahkan ngusir wonge kena ya, Pak. Lho, kena temenan. Wah, iku susah aku gak cocok karo alpat mari entus alpat wis basa rasa manggone kene kok tak saleh ndi ngene. Ayat kursi ping pira. Mari karo kolore tak gawa. Lah wis kukut wis. Wis salah menawa kuwi. Niku ayat kursi kena nggih sembarang kali. Kena nggih sembarang kali. Makane la yu'addu wala yuhaddu wa kana la sapa syekhuna guru ingsun yakni ngersakake sapa ingsun wa kana lan ana sapa syekhuna guru ingsun ngersakake sapa ingsun asy-syekh ing Syekh Ngusman Ad-Dimyati ya rupane Syekh Ngusman Ad-Dimyati rahimahullahu taala muadiban kang ngajekake ala dalika ing atase mengkono-mengkono maca ayat kursi wayang baiklah sekjo apa fi'luha ngelakoni maca ayat kursi qabla dungai ing dalem sadurunge ndonga. Lah niku nggih niku gurune Syekh Abdul Hamid Kudus temriku cerita bahwa Syekh Ngusman Ad-Dimyati temriku biasane nglampahi niki. Waqalan dawu sapa alamat wong kang banget ngalimi asy-syekh kang dadi Syekh Hasanu Al-Aidawi rupane Syekh Hasan Al-Aidawi Al-Hamzawi kang bangsa daerah Hamzawi fin nafahatin nabawiyati ing dalam kitab An-Nafahat An-Nabawiyah fil fadailil asyuriyati ing dalam nerake pira-pira kautaman fil fadaili ing dalem nerake pira-pira kautaman al asyuriyati kang bangsa dina Asyura. Ndakaro nutur sapa Syekhus Syekh Abul Yusri Al-Qattani rupane Syekh Abul Yusri Al-Qattan. Tilmidhu Syekhi kang dadi murid Syekh Karimuddin Al-Khalwati Al-Khalwati Karimuddin Al-Khalwati rupane Syekh Karimuddin Al-Khalwati. Ani Syekh saking Syekh Karimuddin, kok Karimuddin nggih, Karimuddin asline ya. Karimuddin Al-Khalwati, rupane Syekh Karimuddin Al-Khalwati. Ani Syekh saking Syekh Damardasin, rupane Syekh Damardas. Al-Kabiri kang agung, rahimahumullah taala. Dawuh ing lafat utawa nutur ing lafat man qara'a ayatal kursi. Man utahe sapane qara'a maca sapa man ayatal kursi ing maca ayatal kursi fi aliyamin ing dalem kawitane dina. Minal muharrami saking wulan muharram salasamiatin ing 300 utawa kelawan 300 wasitilan swidak apane maratan ambalane yubasmilu hale maca bismillah sapa man fi awali kulli maratin ing dalam saben-saben kawitane saben-saben ambalan wa indal faruqina ing dalem manekane rampung min jami dalika saking sekabehane mengkono-mengkono salasamiatin wasidin yaqulu ngucap sapa man Allahumma ya muhawwilal ahwal hawil hali ila asanil ahwal bi haulika wa quwwatika ya azizu ya muta'al wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wasallam. Fa innahu mongko sak temene man maknane padha iku yuwaqqa den reksa sapa man. Fa innahu mongko sak temene man iku yuwaqqa bakal den reksa sapa man ma ing perkara yakrahuhu kang sengit sapa man ing ma fi jamil ami ing dalem sekabehane taun. Nek niki Rama Yairin dawuh wis pokok maca 300 iki apa wae sing awake dhewe gak senengi ning taun iku engko bakal terhindarkan. Ojo nyingkrih dhewe. Gak seneng telekno ojo nyingkrih srit. Ngoten nggih, pokok kita terhindarkan dari sesuatu hal yang tidak kita sukai.
di tahun selanjutnya. Waduh, Pak iki Muharram wis kadung kelewati piye, Pak? Mengki dikondoke saged ngono ae. Wis menak-menakane to iso. Ya kok Mbah Yai romae bareng iso. Kondoke ya iso. Mumpung sik Muharram nggih. Lah piye marani ilmune telat ya wis gak apa-apa. Lha niki kok mboten nate diupload pas wayah story ini tiang-tiang, Pak. Mergo bareng abot. Ngono ae. Nek barang enteng diupload yo mbok susu ayo tuku susu sing akeh. Lha iku barang enteng. Nek sing maca 300 widak ra patek ana wong upload ta. Ning story pas malam 1 surah, mergo barang abot. Paling mentek di-skip ngono tok. Mesti skip berat. Padahal niku faedahnya sangat besar sekali. Wa dzakara terus alamatu ad-Daraibiyu. Wa dzakara terus alamatu wong kang banget alime ad-Daraibi rupane Syekh ad-Daraibi. Iki sing duwe kitab Al-Mujarrabat Dairabi. Fi fawaidi dalam pira-pira faedahe al-alama ad-Dairabi. Naklan kelawan nukil anil alamati saking wong kang banget alime rupane Jamaluddin. Syekh Jamaluddin sibeti Ibnul Jauzi kang dadi putune Imam Ibnul Jauzi. Ngani Syekh Umar Robni Udamata rupane Syekh Umar bin Udamah Al-Maqdisi kang bangsa Maqdis. Dungaan ing donga li awal ame kedue awal tahun. Wa dungaan lan donga li akhiri kedue akhir tahun. Wa qala lan dawuh sapa Al-Allamah Ad-Dairabi ing lafat mazala masyayikhuna. Mazala ora gingsir-gingsir. Sapa masyayikhuna pira-pira guru ingsun. Iku yusuna aweh wasiat sapa masyayikhuna bi kelawan donga. Wa iqraunahu lan maca sapa masyayikhuna ing donga. Wa mafatani lan ora pot apa donga ing ingsun. Wa mafatani ora pot apa donga ingsun tulang umri ngumri ya kena tulang umri ing dalem sak dawane ngumur ingsun. Wa amma donga awalil ami anapun utawi dongane kawitane taun iku fa innahu mongko sak temene man iku yaqulu gelem maca sapa man Bismillahirrahmanirrahim ing lafat Bismillahirrahmanirrahim. Maklum bismillah kalau nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani Ar-Rahimi alhamdulillahil alamin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin salatan kelawan selawat tamlau kang ngebai apa selawat khazainallahi ing gedonge pira-pira gedonge Allah nuron ing nur wa takunu lan ana apa selawat lana maring kita walil mukminina lan pira-pira maring pira-pira wong mukmin iku farajan dadi kabungan iku farajan awas nggon aku harokate farjan niku farjan dadi farji lho piye iku farajan dadi kabungan nggone sampean apa lah farajan nggon aku farjan iku farajan dadi kabungan wa farohan lan tegese dadi kabungan wasururon lan tegese kabungan padha maknane ya faroh surur ya biasa adanya farjan dadi farjan dia piye nek wong lanang iki ora ana farjan ya ora iso faraj ya ngoten nggih farajan wa farohan lho mau itu Pak mau itu kan kudu ana farhan farajan wa farohan wa sururan wa ala alilan ing atase keluargane Kanjeng Nabi sahabat Kanjeng Nabi sallallahu tasliman kasira tasliman kelawan salam kasiron kang akeh. Lah niki nggih niki jenis selawat surur niki sering kula maca niki pas kula ndonga sering kula ndonga model ngeten iki walaupun gak wayah malam napa siji suro gak apa-apa sampean nggih pembukaan doa gak apa-apa ben dadi uripe bahagia ngoten lho. Iki dongane iki iso bahagiane awake dhewe salatan takunu lana ade ben bahagia walil mukminina lan wong mukmin liyane ade juga ndongakne wong mukmin liya juga bahagia. Oh wong kok mari ngono ora patek bahagia berarti ora patek mukmin iku ajane. Ya ora patek iman nggih. Lah kan iki ade maca selawat niki mengki juga mendoakan orang lain khususnya orang-orang mukmin juga bahagia. Ketika kita mendoakan orang lain agar bahagia, maka akan ada malaikat di sebelah kita mengatakan kamu akan mendapatkan hal yang sama. Ini mana ta? Gitu aja kok repot. Niku nggih dadi donga niki kula sering makna kula ndonga mas sering kula ndonga ben piye wong saiki gampang susah ya. Gampang burn out anxiety, bunuh diri. Waduh. Ya Allah, wis piye meneh ya. Ya ancen yo ora patek iman. Makane perlune iman niku nggih niku donga. Khazainallahi nura wa takunu lana wal farja wa surur wa sallim tasliman katsira. Ya ngono wa sallim tasliman ya kena nek maknane wasallim temriku diarahna ning soli. Asline sing paling tepat wasallim. Wasuru ala ali washabihi wasallim tasliman katsira. Nek nggon aku wasallama. Beberapa kemarin di postingan-postingan story juga ada sing wasalama. Aku wis tak maklumi wae paling iki ya kopas aku ngono.
Nggih, sebenarnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tamlu khazanah nura wa tuqlana wal mu'minin farja wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Dadi wasallam sampean wasallam apa wasallim? Wasallam ta? Nah, wasalama di ngatofno ndek endi? Oh, golek temu mboten, Mbak? Mboten, sholli fi'il amr. Salama fi'il madi. Dadi bar fi'il amr mengke di ngatofno ya ning amr maneh sesama. Nek uli sudah pas. Ya, wasallim tasliman katsira. Wasallim tasliman katsira. Allahumma do Gusti Allah anta. Allahumma Gusti Allah. Kecuali nek digawe ngeten wasururon. Wasallallahu alaihi wa ala ali wa sahbihi wa sallama. Semisal kok ngoten ya ora apa-apa. Dadi wasallallahu. Dadi ana dimunculke fa'ile maneh. Dimunculke fa'ile maneh. Allahumma Gusti Allah anta utai tuan iku ala badidat kang moho abadi utawa moho kekal al-qadimu kang dingin al-awwalu kang awal wa ala fadli kalan ing atase anugerah Tuhan al-azimi kang agung wa karimi judi kalan mulyane loman Tuhan al-amimi kang sumrambah jud iku lomo tanpa dijaluk al-amimi kang sumrambah pangerane menake al-amimi kang sumrambah al-muawwalu kang den gawe tetanggenan wa hadza utawi ikilah tahun iku ngamun tahun jaditun kang new kang anyar qad akbala teman-teman madhep apa am as'alukan nyuwun sapa ingsun ing Tuhan al-ismata ing penjagaan utawa pangreksa fihi ing dalam am minasyaiton saking setan utawa sebute kancamu sapa ngono ora apa-apa minasyaiton wa sapa minasyaiton saking setan wa uliyahi lan pira-pira kancane setan aja wali wa uliyahi lan pira-pira kancane setan wal aunalan ing pitulung ala hadin nafsi ing atase ikilah nafsu al ammarati kang akeh perintai bisuke kelawan olah wal istihhala lan ketungkul utawa sibuk bima kelawan perkara yuqarribuna nek panit kaya anu yuqarribuni kang marakake apa mak ingsun ilai kamaring tuan apane zulfa derajat parke apane zulfa derajat parke ya dal jalal iduh zat kang mau agung wal ikrami lan mulya wa sallallahu wa sallam kemaring rahmat adim sapa Allah taala ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabat Kanjeng Nabi wa sallama lan muga paring keselamatan sapa Allah yaqra'uhu maca sapa man ing ikilah doa yaqra'u maca sapa man ing ikilah doa salasan kelawan telu fa inna syaitana maka sak temene setan iku yakulu ngucap sapa setan fa inna syaitana maka sak temene setan iku yakulu ngucap sapa setan istamana ala nafsihi wa tawakkala bihi malakani istamana amrih aman sapa man yang lafat istamana amrih aman sapa man ala nafsi ing atase awak dhewe man ala nafsi ing atase awak dhewe man wa tukilalan den pasrai utawa den wakilake bihi kelawan man sapa malakani malaikat loro yakhrusunahu yakhrusunahu beta yakhrusanihi kang jaga sapa malakani ing man yakhrusanihi kang jaga sapa malakani ing man minasyaiton saking setan wa atsbahi lan pira-pira pengikuti setan. Lah ketika kita membaca doa niku 3 kali sebenarnya bacanya 3 kali nggih doa awal tahun niku dibaca 3 kali maka setan akan mengucapkan waduh orang ini meminta keamanan pada dirinya sendiri dia membuat tameng dia membuat sil waduh waktu lebih malakan, waduh dia juga ada di sampingnya ada 2 malaikat yang akan menjaga dia dari setan sampai akhir tahun nanti sampai setahun. Jadi udah ya gelem maca donga awal tahun kali akhir tahun niku mengke akan 3 kali akan ada malaikat yang menjaga kita dari setan sampai akhir tahun mengke. Jadi limitnya penjagaan itu satu tahun limitnya nanti bisa perpanjang kontrak. Bisa perpanjang ya 1 tahun alhamdulillah waduh dhek kadung gak maca ya Pak ya iku macane kapo intah wis tutuk apa kol wakol ndak sebab alamat wong kang ban aline asaidu kang dadi Gusti asyarifu kang mulya al hasaniyu kang bangsa Sayyid Hasan maksudnya mergo Habib al hasaniyu kang bangsa Hasan al masyhur kang masyhur bima il ainaini kelawan aran ma il ainain fi na'til bidayati ing dalam kitab na'til bidayat bima il ainaini kelawan aran ma il ainain fi na'til bidayati ing dalam kitab na'til bidayat ing dalam kitab na'til bidayat wa hadi utawi ikilah faedah iku fawaidu pira-pira faedah li ahli nihayati kedue wong kang ahli pira-pira katok li ahli nihayati kedue wong kang ahli pira-pira katok wa tufidulan awe faedah apa hadi utawa fawaid
ahlal bidayati ing pira-pira wong kang ahli ngawiti lakon. Wa tufidulan awe faedah apa hadhi ahlal bidayati ing wong kang ahli ngawiti lakon. Al-ula kang pertama iku fi asya'a ing dalam pira-pira perkara tufidu kang awe faedah apa asya. Fil ami ing dalam setahun. Minha iku setengah saking asya. Donga awalil ami utawi donga awal tahun. Wadakara lan nutur sapa Syarif Al-Hasani niku. Mak ing perkara takodama kang dadi dingin apa mah. Wadakara lan nutur ing donga. Wadakara nutur ing donga sapa syekhuna guru ingsun wa syekhu masyayikhina lan gurune guru ingsun rahimallahu taala. Maksudnya Syekh sapa Zaini Dahlan fi Safinati ing dalam kitab Safinae Syekhuna aidan halimane wa qala lan dawuh sapa Syarif Hasan dzakara ing lafaz dzakarahu nutur ing qaul utawa ing donga sapa ba'dum sebagian ulama anil imami saking wong kang dadi imam Hujjatul Islam kang dadi hujjah Islam Muhammadin Al-Ghazali rupane Syekh Muhammad Al-Ghazali qaddasallahu taala sirrahu qala dawuh sapa Al-Imam Ghazali ing lafaz kuntu bimakkah kuntu ana sapa ingsun iku bimakkah ing dalem kutha Mekkah al-musyarrafati kang den mulyaake fi awali yaumin ing dalem kawitine dina min sanatin saking taun jadi daten kang anyar min siniyil hijrati saking pira-pira taun hijriyah saking pira-pira taun hijriyah dhaifan hale wong kang tawaf bil baiti ing dalem Baitullah al-haram kang mulya fa khatara nulik rentek fi nafsi ing dalem awak ingsun fa khatara nulik rentek fi nafsi ing dalem awak ingsun apa an ara yen to ningali sapa ingsun al-Khadira ing Nabi Khidir alaihi salam fi dalika al-yaum ing dalem mengkono-mengkono dina wal hamani lan paring ilham ing ingsun sapa Allah taala adunga ing donga fata'u tunuli donga sapa ingsun Allah taala ayat jemaah yen to ngumpulake sapa Allah baini ing dalem antarane ingsun wa bainahu lan ing dalem antarane al-Khadir Nabi Khidir fi dalika al-yaum ing dalem mengkono-mengkono dina fama faraghtu mongko ora rampung sapa ingsun min dongae saking donga ingsun hatta dara sehingga pertelo li kaduwe ingsun sapa al-Khadiru Nabi Khidir alaihi salam fil mutafa ing dalem panggonan tawaf faja'altu nuli tumandang sapa ingsun iku atufu tawaf sapa ingsun ma'ahu sarta Nabi Khidir wa afalu lan agawe sapa ingsun fi'lahu ing kaya penggawene Nabi Khidir wa aku lan ngucap sapa ingsun kaulahu ing kaya ucapane Nabi Khidir hatta faragha sehingga rampung sapa Nabi Khidir min tawafi saking tawafe Nabi Khidir wang qadha lan tutuk sapa Nabi Khidir fajalas tunuli lungguh sapa ingsun musyahidan hale kang ningali lil baiti maring Baitullah asy-syarif kang mulya sumal tafatan nuli noleh sapa Nabi Khidir ilaya maring ingsun wa qala lan dawuh sapa Nabi Khidir ya Muhammad Ghazali itu kanjeng Nabi niki ya Muhammad Ghazali malladzi da'aka ma utahi apa iku alladzi perkara da'aka kang donga da'aka kang narik apa alladzi ing sira da'aka kang narik apa alladzi ing sira ila su'alillahi maring njaluk ing Allah lihat jemaah supaya ngumpulake sapa Allah baine ing dalem antarane ingsun wa bainaka lan ing dalem antarane sira fi hadzal yaumi ing dalem ikhlas dina bi hadzal harami ing dalem ikilah tanah haram asy-syarif kang mulya faqultu nuli matur sapa ingsun maksudnya Imam Ghazali sing matur ya Sayyidi duh Gusti ingsun ing lafat ya Sayyidi hadi utawi ikilah taun iku sanatun taun jadi datun kang anyar wa ahbabtu lan demen sapa ingsun an ata'assa ing yen to anut sapa ingsun bika kelawan sira an ata'assiya ing yen to anut sapa ingsun an ata'assiya ing yen to anut sapa ingsun ta'assaya ta'assi an ata'assiya ing yen to anut sapa ingsun bika kelawan sira fi iqbaliha ing dalem ngadepi sanah fi iqbali ing dalem ngadepi sanah bisa ing kelawan suci-suci minta budatika saking utawa nyatane ibadah maring Tuhan wa tadurru'ati kalan DP tuan. Sesuknya ya. Fi iqbaliha bisya'in min ta'butika dari qala ajal. Oh ngeten min ta'butika nyatane pira-pira ngibadahe tuan, maksudnya sira ning Nabi Khidir. Wa tadurru'ati kalan pira-pira DP sira utawa tuan Nabi Khidir. Minta abudatika nyatane pira-pira ibadah sira utawa pira-pira ibadah tuan wa tadarruatika lan pira-pira DP tuan utawa DP sira iki nang Nabi Khidir khitabnya qala dawuh sapa Nabi Khidir
Kala dawuh sapa Nabi Khidir ajal, ing lafat ajal, ya. Sumaqala nuli dawuh sapa Nabi Khidir farka mongko rukuk sapa sira bi rukuin kelawan rukuk tamin kang sampurna. Fakum tunuli ngadeg sapa ingsun wasolai tulan salat sapa ingsun ma ing perkara utawa ma ing kaya perkara amarane kang perintah sapa Nabi Khidir ing ingsun. Bihi kelawan ma. Fal mafarqtu nuli endawus masane rampung sapa ingsun mindalika saking mengkono-mengkono rukuk. Kala dawuh sapa Nabi Khidir fatmu mongko ndonga sapa sira bihadat du'ae kelawan ikilah donga al maksuri kang maksur utawa kang den labeti utawa kang labet saking Kanjeng Nabi al jami'e kang ngumpulake lil khairati maring pira-pira kebagusan wal barokati lan pira-pira barokah wa utahe donga iku hada ikilah donga rupane bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahil alamin Allahumma dugusti Allah ini sak temen ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing Tuhan bika kelawan Tuhan antusalia ing yen to paring rahmat takdim sapa Tuhan wa tusallima lan paring rahmat salam sapa Tuhan ala sayidina ing atase bendara kita Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad wa ala sairil anbiya lan ing atase sekerine utawa sekabehane pira-pira nabi wal mursalin pira-pira utusan wa ala alim lan ing atase keluargane pira-pira lan ing atase pira-pira keluargane Muhammadin wa ala sairil anbiya wal mursalin wa sahbihim lan sahabate Muhammadin wa ala sairil anbiya wal mursalin ajmaina hale sekabehane wa antaghfir lan ento ngapura sapa Tuhan li maring ingsun ma ing perkara madho kang wis liwat apa ma wa tahfadhoni lan ngreksa sapa Tuhan ingsun fima ing dalem perkara iki donga harokate disimak fima ing dalem perkara baqiya kang tetep apa ma ya arhamar rahimina dodat kang luweh welas pira-pira kang welas Allahumma dugusti Allah hadi utawi ikilah taun iku sanatun taun jadi datun kang new kang anyar muqbilatun kang madhep lam amal kang ora ngamal sapa ingsun fib tidaiha ing dalem kawitane sanah ngamalan kelawan ngamal yuqarribuni kang marakake apa ngamal ingsun ilai kamaring Tuhan zulfa kelawan ngamal kang ngeparakaken zulfa kelawan ngamal kang ngeparakaken ghairu tadurrui sak liyane tadurru utawa sak liyane DP ingsun ilai kamaring Tuhan fa as'aluka mongko nyuwun sapa ingsun ing Tuhan antuwaffiqoni ing yen to nulungi sapa Tuhan ingsun lima maring perkara yurdika kang ngridhoake apa ma ing Tuhan yurdika kang ngridhoake apa ma ing Tuhan anni saking ingsun minal qiyami nyatane jumenengi bima kelawan perkara laka kang tetep keduwe Tuhan ngalaya ing atase ingsun min taatika nyatane taat maring Tuhan wa alzam tani lan netepake sapa Tuhan ingsun al ikhlas fihi ing dalem ma liwat jika krana zat Tuhan al karimi kang mulya fi ibadatika ing dalem ibadah maring Tuhan wa as'aluka lan nyuwun sapa ingsun ing Tuhan itsma madalika ing sampurnane mengkon-mengkono kabeh utawa sampurnane mengkon-mengkono ma alaya ing atase ingsun bi fadlika kelawan sebab anugerah Tuhan wa rahmatika lan welas Tuhan Allahumma dugusti Allah ini sak temen ingsun iku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing Tuhan khaira hadhihi sanati ing luwih baguse ikilah taun al muqbilati kang madhep yumnaha rupane kebagusane utawa barokahe sanah wa isroha lan gampange sanah wa amnaha lan amane sanah wa salamatah lan selamete sanah wa a'udzu bika lan nyuwun sapa ingsun wa'udzulan nyuwun perlindungan sapa ingsun bika kelawan Tuhan ming sururiha saking olone sanah duduk lek sadwe lek ming sururiha saking olone sanah wasududiha lan panyegahe sanah nyegah saking apa nyegah sangka harapan-harapan kita wa ngusriha lan angele sanah wa khofiha lan wedine sanah wa lahakataha lan rusake sanah wa arhabu lan demen sapa ingsun ilai kamaring Tuhan antahfadha ing yen tong reksa sapa Tuhan ngale ya ing atase ingsun fiha ing dalem sanah dini ing agama ingsun allati tuwane iso diwaca fiha dinil ladzi ngono iki kena tak sing luwih tepak asline fiha diniyal ladzi iltiqaus sakinen fiha diniyal ladzi fi dini ing agama ingsun alladzi huwa kang utawi dini iku ngismatu amri pangreksa perkara ingsun wa dunyaya lan donya ingsun allati fiha kang iku tetep ing dalem dunyaya masih utawi pangurip ingsun utawa urip ingsun masih utawi urip ingsun wa tuwaffiqoni lan nulungi sapa Tuhan ingsun fiha ing dalem ya Allah ya Rabbi ya Karim sanah ilama maring perkara yurdika kang ridhoake apa ma ing Tuhan ngani saking ingsun fi maati ing dalem akhirat ingsun ya akramal akramina duh luweh mulyane utawa duh luweh lomone pira-pira kang luweh lomo wa arhamar rahimina duh luweh welase pira-pira kang welas wasallah muga-muga ing rahmat tadim sapa Allah taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi lan ing atase keluargane Kanjeng Nabi wa sahbilan sahabate Kanjeng Nabi wasallama lan muga paring keselamatan sapa Allah dakwahum utawi dongane penduduk surga dakwah utawi dongane penduduk surga utawa ahlul jannah
fiha ing dalam jannah iku subhanaka maha suci Tuhan Allahumma Gusti Allah wa tahiyyatuhum utawi penghormatane ahlul jannah fiha wa tahiyyatuhum utawi penghormatane ahlul jannah fiha ing dalam jannah iku salamun salam wa akhiru dakwahum utawi akhire dongane ahlul jannah iku tegese alhamdulillahirabbil alamin dan iki donga lain selain donga sing biasa dibaca nika dadi niki critane ngaten Imam Ghazali suatu saat teng mriku tawaf di Baitullah Al-Haram atau tawaf di Ka'bah kemudian teng mriku niku perasaane makanya teng mriki fa khatara fi nafsi an ara al-Khadir perasaan saya itu seperti saya melihat Nabi Khidir rasanya ada sinyal saya itu si A itu Nabi Khidir kemudian tawaf bareng ditutne tawaf bareng mari doya Allah Gusti, kula njenengan kumpulne kula kalih Nabi Khidir. Dadi mamane sampean suatu saat duwe perasaan kaya iki kok wali tenan niku misal ngono contoh. Ya sampean duwe perasaan iki wali tenan, sampean ndonga ya Allah Gusti, njenengan kumpulne kula kalih wali niki Gusti. Lah mesti sinyale rada banter. Lah Imam Ghazali minta kepada Allah kemudian Allah mengabulkan, iki bener Nabi Khidir. Akhir-akhir tawaf bareng. Ketika tawaf bareng Nabi Khidir tanglet. Loh. Sampean kok weruh nek aku Khidir? Mergo kula ndonga teng Gusti Allah ngeten. Mergo kula niku pengen saged ibadah kados panjenengan ya iku apa umure dawa. Iso tadarruk dhateng Gusti Allah kados panjenengan. Iso DP ngibadah dhateng Gusti Allah kados panjenengan. Iku Imam Ghazali ngoten. Yes, nek pengen ngono kowe sawaraku to nyoh kono ruku'o salat sing sempurna. Marino terus iki maca donga iki. Nah, akhir-akhir terus Imam Ghazali dijazahi donga yaiku donga niki saking Nabi Khidir. Dadi iki sing gawe Nabi Khidir donga niki. Lah dongane iki nggih sae. Secara arti juga bagus. Awal-awal nggih minta kepada Allah agar diampuni segala dosanya niku. Wa tafadhun dijaga ya Rahman Rahimin. Allahumma hadhi sanatun jadidun. Ya Allah, hari ini adalah tahun baru mukbilatun yang akan saya hadapi la amal fidaya dan saya tidak ngamal sebelumnya kecuali ngamal yang dapat mendekatkan diriku kepadamu ilaika zulfa ghairu tadrumi saklian fasaluka tuwafiqoni saya minta kepada engkau ya Allah engkau menolong saya terhadap untuk bisa melakukan apapun yang dapat membuat engkau ridho lima yurdi kangani minal qiyami bimalaka ngalayya min taatika intinya nyuwun taat wa azam tani ikhlas ya Allah dan tetapkanlah dalam hati saya keikhlasan karena zat engkau. Was'aluka itmama dzalik dan saya meminta kesempurnaan semuanya ini. Allahumma as'aluka khair hadhihi sanatil muqbilah ya Allah saya minta kebaikan-kebaikan pada tahun ini yang akan saya hadapi ini, baik barokahnya, baik kemudahannya, keamanannya, keselamatan dan saya meminta perlindungan kepada engkau ya Allah dari keburukan-keburukan tahun ini, kemudian nyegai atau pencegahan atau tertolaknya beberapa harapan kami di tahun ini wa ngusriha kesulitan di tahun ini ketakutan di tahun ini halakatah kerusakan tahun ini mbuh rusak pemerintah mbuh rusak apa wae wa arghabu ilaika antafadu alayya ya Allah saya sangat suka ketika engkau menjaga kami yakni menjaga agama yang mana agama adalah agama adalah ngismah itu tamengnya semua urusanku wa dunyaya dan dunyaku yang mana saya juga minta kepada engkau ya Allah menjaga babakan dunyaku akhirnya antahfadha dunya ya allati fiya ma'asi yang mana babakan dunya niki kula urip teng mriki Gusti jenengan jaga babakan dunya kula maksudnya apa ya gak sampai kekurangan duit wa taufiqoni fiha ya Allah jangan tulungi kami ya Allah jangan tulungi di dunia niki ilama yurdika terhadap apa saja yang dapat membuat ridho engkau fi ma'adi sampai nanti di akhirat dan niki dongane nggih saya nggih ya Rahman ya Rahman Rahimin sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wasallam ta'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil nggih wa anil hamdulillahirabbil alamin dan iki rekomendasi doa yang lain selain sing donga sing awal wau Allahumma antal abadiyul qadim iku sing biasa ngoten niku sampean suatu saat nggo ndonga sing niki ya kabeh utawa diwaca kabeh ya ora apa-apa mayitlabu ayyuqala fi kulli yaumin minal usyur awal minal muharram. Nah kemudian niki pun niki sing awalan